Sang sing smedi mungguing patrabaan dang wani ngali wiji ling sasangka bekti kula katur Pupulun ya Anggara Parna banget panarima ulun sira ngaturake pangabekti inggih Pupulun kagiat raos sing manah kula paduka Pupulun mrepeki dhumateng jasad kula Anggara Parna wonten dawuh kowe kuwi kepiye Anggara Parna apa pancen kowe iki lali karo dawuh ulun rikala aku Yasa Keprabon eneng Indraprastha bareng kelawan adeking negara Ngastina biyen kekarepanku tak nggo nimbangi adeking negara Ngastina rikala semana aku lumawat marang Madyane Wanamarta ketemu kelawan para Gandharwaku Yasa Keprabon ana Madyane Wanamarta kraton Kencana tak paringi tetenger ngendra para hasta wanti-wanti dawuhku karo para Gandharwa besok kala mangsane negara iki bakal dadi papaning para satriya kang mahambek sadu budi ya ngono apa ora inggih Pupulun sing tak dawuhi minangka pujanggane mung kowe Anggara Parna kowe biyen aranmu Jim Wilawuk ya Jim Wilwuk arane gedhe labuh labetmu kowe tak paringi tetenger Anggara Parna dadi abdiku karku kowe iki tak kon pinter lah kok nganti kowe ora ngerti marang dawuh ulun karepmu iki kepriye ingkang paduka dawuhaken kados pundi Permadi ana ngendi iki nyuwun pangapunten Raden Permadi kula pikut sing ngakon mikut sapa ora karepmu ki piye pusaka Jalasutra Tampang Kencana ki mbiyen tak paringake ngampil karo kowe minangka kanggo tetamenging dirimu yen eneng apa-apa sing sajak mutawatiri kuwi kena mbonggo gegaman lah kok malah mbok tamakake Permadi lali karo dawuh ulun aduh Pupulun sewu lepat diagung pangaksama paduka Pupulun inggih nggih sinten tiyangipun sampun pinten taun laminipun engga sepriki dados upami kula menika mawi kesupen nggih wonten leresipun ta Pupulun kula nyuwun pangapunten kula ngrumaosi kalpatan kula Anggara Parna wonten dawuh iki wis temeka kala mangsane Ngendraprastha bakal tinarbuka mula tak paringi tetenger ngendra para hasta kuwi sing Yasa jeneng ulun tak perintahke para Gandharwa tak kon nunggu ning mung nunggu ora ndarbeni ora majipi inggih kula sampun ngertos Pupulun ayo Permadi riten mrene karo pusakaku 3 gawanen pisan ben samya marsudeng budi weweka dipun saja dumeh bisa muwus yen tanpa tesugi senadyan mung sakecap kapekti kula katur Pupulun wong wilahing mangacamana sidam sekaring bawana langgeng iya banget panarima ulun dene kita ngaturake pakabekti Budya pangestu ulun tampanana ya nggih bagus kapundi pareng pangestu paduka Pupulun saengga jimat paripe Permadi wonten dawuh Pupulun iki pacoban pandadaraning para Pandhawa
Lah ya iki ning kene iki. Ana tetembungan jer Basuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pangurbanan. Lah jeneng sira sakadang kaya wis kuat nampani pandadaraning dewa. Pancen madyaning alas Wonomarta iki ana wujuding kraton kang sinebut Ngendraprasta kuwi sing yasa jeneng Ulun. Sing gawe aku mekaten Pukulun. Iya. Nanging dina iki rineksa sagunging para Gandharwa. Kuwi mung ngreksa ora ndarbeni. Dina iki Ngendraprasta tak pasrahke marang Pandhawa. Jalaran ya mung para Pandhawa sing gelem nindakake darmaning kasatriyan. Nindakake darmaning kasatriyan tegese wani ngetokake jiwa raga nggone golek kamukten. Ora kanggo pribadine dhewe nanging kanggo pribadine para kawula dasih. Kawula nuwun inggih Pukulun. Anggara Parna wonten dawuh Pukulun. Kene gaman telu ki aturna. Umo kaki padha dipun iring ngong sira uga satriya arane kudu anteng jatnika ing budi ruru sarta wasis Permadi wonten dawuh Pukulun. Nah sumurupa nggih pusaka telu iki ingkang wujud sela utawa watu iki aran watu timpuru ya sela timpuru. Sapa sing kena kemayaning Gandharwa upamane lumpuh tanpa daya usapana nganggo watu timpur iki bakal bisa waluya temah jati temah mulya. Inggih Pukulun. Ana cupu jerone iki ana wujuding lenga kang sinebut lenga pranawa. Lenga pranawa iki yen to mbok sipatake ana netra kuwi bakal weruh wujuding Gandharwa. Ingkang wujud sada saler iki aran Oyot Bayura. Iki mbok sabetake marang Gandharwa iki bakal ilang tanpa lari. Inggih Pukulun. Iki tak paringake kelawan jeneng sira Ngger Permadi. Nanging wanti-wanti dawuh Ulun Permadi iki pusaka iki mujudake piranti. Piranti kanggo srana nggonmu nindakake jejibahan. Kabeh kuwi kalah karo adiling kodrat tegese. Arpa kuwi sugih Jayaji Kawijayan sugih pusaka yen adiling kodrat pesti wis nekani gaman iki lan ngelmu mau ora ning dayane apa-apa kawan pangwasaning Gusti. Inggih Pukulun. Anggara Parna wonten dawuh Pukulun. Dina iki Permadi biyantunen lan kowe kudu bisa ngelingake kabeh para Gandharwa. Aja nganti Gandharwa milik gendong lali sing dudu sak mesthine. Inggih kula istakaken dawuh Paduka Pukulun. Monggo Raden kula dherekaken.
lamprong permati malah kowe duwe pusaka sing ampuh ketitik bisa marasake karo aku. Duh Kang Mas Jimat sesemban kula Kang Mas gawe saking keparinging Bathara. Kula nampi pusaka paringaning Jawata. Wah, yen pancen ngono sayu. Ora susah dadak tidha-tidha. Wis pulih jiwa ragaku. Dirampungi pisan dina iki. Mangke rumiyin Kang Mas sampun daya-daya. Dawuh pangandikanipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Dinten menika kedah kinantenan kawicaksanan dalasan katresnan. Wah, mengkono inggih Kang Mas. Ya wis, aku manut piye karepmu. Gatuk mungo paneng sakucake bukir marbat bang sumir neng soroting surya megan gunung jago kluruk rame kapiarsi lawa kaong luru pandalian jreh kawanan ning semune wetan bangsulakipun pratandani yen bangunin jeng rembulan wusku mlewang dandun cana ingkang prapta wah Kakang Yudhistira ya ana wigati apa semengko pengawak Bajra Siade prapta Kakang Yudhistira kok jenak kapenak sisip sembiri luput katuranggane Ngendra Prasta ketekan Karaman duh Yayi sira matur kalamuntana Karaman sapa sing dadi Karaman sing dadi Karaman ora liya para Pandhawa sing gruduk tekan negara Ngendra Prasta kedrawasan aku karo kowe
Ganduncana ana wigati apa lawan kowe Yayi Suparto wonten dawuh nang kula lan Sadewa wonten dawuh Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu Yayi aja banget anggonira kesengsem gondheli kamukten Indra Prasta eling yodi pun kakang dalasan siadi iki mau mung kajibah ngreksa dawuh pangandikane pukulun sang Hyang Bathara Indra ingkang asta keprabon Negara Indra Prasta ing nguni yasane pukulun Hyang Bathara Indra pun kakang lawan siadi mung sak drema nunggu aja nganti ana angkara murka sing milik gendong lali iya lah yen to pancen Pandhawa dina iki wis praptana negara Ngendra Prasta mlebu ngalas Wanamarta iki mbok menawa satriya anyar katon kang minangka dadi utusane ngadil yaiku Yayi satriya ingkang menang bakal ngayomi marang Sagung Dumadi aja dianggep mungsuh Yayi malah ayo dipethukake ya panjenengane kuwi satriya tama ingkang bakal bisa nentremake jagat raya iki Dimas Hino sang wetan sumila ngakoso kapiat jwang surya rumangsange nganto amadangi jagat raya cahyanira jenar nuwun amit pasang kaliman tabik sinapeta ing ila-ila tinebih nasiku dendhaning Bathara sinuwun kula ingkang sowan teja-teja sulaksana tejaning satriya ingkang nembe prapta ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuryan sinten sinambating wangi Raden inggih Sang Prabu kauningana kula sakadang menika sinebat Pandhawa kula pambayunipun ingkang Sudyamastani kula pun Puntadewa panenggak kula pun Bratasena panengahipun Yayi Permadi
dene kadang kula ingkang sumendilan muragil pinten tansen menawi tetela mekaten Raden sami kaliyan kula menika narendraning Gandharwa ingkang sudyamasani kula pun Yudhistira kadang kula panenggah ingkang namipun Danduncana panengahipun Suparta sumendilan marujunipun nang kula lan Sadewa. Sang Prabu nyuwun gunging pangapunten ambuk bilih kula sakadang sowan wonten Ngendra Prasta menika tetela damel kagiyating penggalih sarta ngrisak wewangunan. Kula sawigon nampi pidana saking paduka Sang Prabu. Menapa pidana ingkang pun dawuhaken dumateng kula sakadang kula sayogi badhe nampi. Duh Raden satriya ingkang luhuring budi. Mboten pojo-pojo menawi kula badhe ndhawahaken siku denda dumateng paduka Raden. Kula sampun ngertos Raden menawi paduka menika satriya dutaning adil, dutaning Bathara kinen ngayomi sagung dumadi wonten negari Ngendra Prasta menika. Mulawi saking menika lebeting manah kula namung badhe masrahaken negari Ngendra Prasta awit saking dawuh pangandikanipun pukulun Sanghyang Bathara Indra yamung paduka Raden Puntadewa ingkang kedah nampi nugraha menika. Karana mboten sadhengah tiyang wantun sarta mlebet wonten ing Wanamarta kejawi namung paduka Raden Puntadewa sakadang. Mila dinten menika Raden monggo keparenga nampi negari Ngendra Prasta sak jajanipun sarta wewengkonipun. Ngendra Prasta menika kapirang ingkang sisih kidul menika kasatriyan Jodipati, sisih ler menika kasatriyan Madukara, ingkang sisih wetan menika kasatriyan Bumirah Tawu, ingkang sisih kilen menika sakasatriyan Sawojajar. Mulawi saking menika monggo Raden keparenga paduka nampi kanugrahan menika mboten saking kula menika peparinging Gusti lantaranipun pukulun Sanghyang Bathara Indra namung serupa nyuwun tempinipun menawi paduka jumeneng Narendra keparenga ngagem nami kula minangka tandha tresna jejuluk Prabu Yudhistira. Mekaten Sang Prabu. Inggih Raden. Lajeng paduka Sang Prabu badhe jengkar dhateng pundi? Ngaten Raden, Gandharwa menika nggadahi papan piyambak sarta nggadahi alam piyambak ingkang pinastan. Inggih menika alam antara. Monggo kula dherekaken samat sinamadan daya dinayan. Sauger paduka mboten ngribeti kaliyan kula inggih mboten badhe ngribeti kaliyan paduka Raden. Kula pitados kanthi tulusing bebuden paduka Raden Puntadewa tartamtu paduka saged ngayomi sagung dumadi. Sumangga keparenga nampi Raden. Kacarita riwusnya Sang Prabu Yudhistira masrahaken Ngendra Prasta dumateng Sang Puntadewa sakadang ilang wujuding Wanamarta jelek dadya kraton kencana akarya gegering jagat tiban. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat. Kunti bejo kemayangan. Anggonmu putra kelawan para Pandhawa nadyan. Kowe ditinggal kelawan rakamu sawargi Prabu Pandhu Dewanata ingkang wis mancating pancaka. Awis saka gedhening labuh lakbet
uripmu nggonmu momong karo anak-anakmu satemah gedhe TKT. Nganti wani mbabati Wonomarta. Ngerti ya nggih para Pandhawa. Wonomarta kuwi tlatah negara Wirata sing duwe wilayah kuwi pun kaki. Nanging ora ngerti yen terjane mono kuwi iki dijlomprongake karo wong Ngastina. Nanging kabeh kuwi mau awit saka pengayomaning Bathara. Nyatane sira tulus raharja bisa nelokake para Gandharwa ndelalah Gandharwa padha tresna karo kuwi. Inggih Kanjeng Hyang. Lah, mula kang saka iku nggih. Nyatane jeneng sira wis antuk palilah saka Pukul Jengwang Bathara Indrasarta. Ana rilane ratuning Gandharwa maringake kamukten kawan sira. Dina iki Puntadewa kuwi tak tetepake jumeneng ratu ana negara Ngendraprasta iki. Yen to kowe kepengin ngagem busana keprabon, ageman sing cara kepiye? Nganggo makutha kencana, nganggo praba ya tak keparengake. Kowe nganggo tropong kencana kaya pun kaki, ngagem praba ya tak keparengake. Pilihen. Inggih, Kanjeng Hyang. Menawi kula kadhawuhan milih, kula mboten kepengin ngagem busana menapa-menapa, inggih menika kemawon menapa wontenipun. Kula badhe nglestantunaken ngagem gelung keling menika. Lho, kowe trima nganggo gelung keling kuwi? Inggih ya. Ora gelung keling kok mbok gondheli iki sebabe apa? Pun pangapunten Hyang, gelung keling menika ingkang paring gelung Kanjeng Ibu Dewi Kunti. Menawi ngantos kula lukari tegesipun kula menika damel cuwanipun Kanjeng Ibu, kula ajrih dosa Hyang. Gadah kula kantun Kanjeng Ibu. Kula sampun boten nggadhahi Kanjeng Rama. Mila badhe kados pundi kemawon menika tetep kula pepundi. Aduh, yer nggih. Wah, kowe matur kaya mengkono aku melu keronta-ronta rasane atiku. Yo, yen pancen mengkono. Ya wis, saiki sak karepmu. Bareng nganggo busana cara piye wae pun kaki sing bakal nekseni. Wonten dawuh Kanjeng Hyang Prabu, ratu sejagat iki ratu lugu lugas tanpa nganggo eden-eden iki mung anakmu Puntadewa. Ning kene ngopo kok ketok merabu ya? Jebolan sing ketok merabu kuwi dudu sandangane ning bebudene. Ngaten Kanjeng Hyang. Iya, yen perkara sandangan kurang mompiyara apa Duryudana nek nyandang kanggo ngantek dimblek-blek kaya ngono kae. Ning kok ora wibawa malah ketok wagu. Kau inggih Kanjeng Hyang Prabu. Ya wis nggih. Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Hyang. Ya, dina iki nyatane wis kabuka Ngendraprasta ingkang rikala semana wujuding alas. Dina iki wis dadi kraton Kencana. Sira ingkang minangka dadya Narendrani utawa ratune Ayamana kawulamu nggih. Elinga ya Puntadewa, Yudhistira. Sira jumeneng ratu, kowe dadi ratu kuwi dudu ratu ning kulawarga. Dudu ratu ning sedulur, ning ratu ning bangsa. Bangsa ngendi? Ya bangsa Ngendraprasta iki. Kabeh Ayamana. Ingkang mengkono. Hayu, rahayu kang tinemu.